Trong bapak trong bundar buka siti. Trong bapak trong bundar buka siti. Buka siti. Buka siti. Wis kaya Mbah Bau durung. Wis kaya Mbah Bau durung aku. Yo. Panalinganiro Dwajaring ratri linengga jangganiro Diring sang dresta jumena
kuthuk manyor-manyor Depate. Nggih, pripun Kakang Durna? Kurawa sampun sami budal. Lumarang wonten Mana Krendayana. Nggih, sampun. Sampun kuwatir Kurawa sedaya sampun budal. Nggih, syukur ngaten. Margi, niki pancen mundhi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun badhe tapa wonten Wana Krendayana gayuh wahyu ning ratu. Nggih. Ning wong tapa niku laku prihatin. Kok dadak diawat-awati niku jenenge ora tapa. Niku jenenge ora laku prihatin. Pun to. Mang manut mawon. Lesmana nika bocah sing manja. Nika manja. Ning sajeke urip ora tau prihatin. Mula kudu diawat-awati. Yen ngono, yen ana bebaya apa-apa, Kurawa supaya padha sabiyantu pun. Pun monggo. Awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Depate. Oh nggih. Pun kula tak manut mawon monggo dipun awat-awati. Nggih Depate. Lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya Nanggono ngagawe kelol ira wang-wang rasa guyu kuampleng kowe. Ngopo lali cakepane? Hooh. Surapopo. Iya, Surapopo. Walah dalah. Lagi wae mlebu Walas Krendayana. Menthang kowe ganti wong adeg kaya ndha. Siagi yo. Dasar kepara nyoto Kartomarma. Wah keparat nungkak kromo jangkar kowe apa-apamu. Kowe mesti nganti wadya bolos gelar papan ora urung mesti mung bakal mbebudhek banyu bening. Wah gedhe sujanamu. Ayo minggira. Kowe aja ngalang-alangi. Ngerti yo? Aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning Alas Krendayana kene. Bali yo. Ora gelem bali tak babati wadya balamu. Ngerti yo? Aku ning ngene uga ngawat-awati angger sombong nggone topo. Wah, nunggal karep. Mula wae kowe sumingkira, ngalao. Gelem sumingkira wis entek budine Setyaki. Babu arep ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapteng alis Kartomarma.
Joko Mbak. Surtayu iki Udawa. Biajikan siapa ini? Udawa ini. Udawa. Siapa lagi? Dol magati. Ngopo maju? Ngopo maju barang iki? Kuya. Gelat no. Itu mayu budayannya mayu gelat ya yuki mas. Gelut. Ya no. Ngantemo. Mut. Cambato. Ini jangan rumah sakit, jiwa kuburan. Milio aja ini. Loro-loro tibakno nyo. Mut. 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 Andi, ora loro ki. Biajikan. Biar yang cedan gue. Ditanya gue mut. Sangugaman. Oke, siap. Tak kepluk dasmu. Golek liyane. Biar jika amputnya gue. Tak benda cengelmu. Nyo cengel. Golek liyane. Oke.
Tak pecel kowe. Liyane meneh. Iya. Cengolo iso ngampet iki kowe. Tembus dadane. Tamakno. Pas gini iki tor kowe tembus kaya kae. Ngojel kowe. Sone nek nggawa pistol ki sing ana isine. Wah biaji kok ya tak ijeni apa iki mau? Ayo Kurawa sing durung maju. Sing durung maju sapa meneh? Pak E. Ya, oh ya cok, ora sok ngantemi kaya ngono kuwi ya. Karo maratuwane iki sing apik. Ora kaya ngono kuwi. Kae ya sedulur-sedulurmu ora sudi. Senengane kowe iki. Iso endo saiki. Wah, lah iso ya. Tak rono. Maratuwa. Yo oi. Rawani aku ngantemi kae. Maratuwa kowe. Titip ora? Aku titip banyak. Iki tulung kamplengno pisan. Yo. Wis kira aku ora kena dosane. Apunten nggih Pak Bolot. Lah aku ki ngapain? Aku ki ngapain? Aku kira kleru apa-apa kok. Mundur wae. Kurawa sing durung maju sapa kon tekan kene. Wis entek kok. Yo tak mundur yo. Beres. Gadingers kae mburi kae. Yo. Endi meneh Kurawa sing durung maju kon tekan kene. Musuhe setiake. Maju ya musuh Setyaki ya kalah. Arep mundur kok ketoke ora entuk gawe. Ya wis ora apa-apa monggo tak matur Kakang Durna Kurawa ayo do mundur. Do mundur kabeh kae genderane do digulungi. Do mundur monggo aku tak matur karo Kakang Durna kepiye. Sing asamun ngisep sepining Supono. Nggih putra nata ing Astina Sadra ing Saruja binangun
kekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saroja Kusuma kawilar-milar saking praja manjing Wanakrendayana Amanguntapa Sepang Semedi sedakep saluku juga eling-eling Raden Lesmana putra Narendra nanging datan ati lampah prihatin mila dene Amanguntapa kaya datan manteng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning mono sekedap unjal uswa sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan sekedap nyumet ses parandening mangke saged nuwuhaken pangaribawa ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dadak sakala praptaning Sang Pandya Brari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah Denyatapa dadya gragapan Raden Lesmana wau Indriya mangu-mangungkung kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulus mangkudyahu tama Bat nganti gawe gegereng kayanganku Dandang Mangure jebul ana titah ingkang papa ana Wanakrendayana kene ora pangling iki ayah ulun Lesmana Mandra Kumara. Kowe iki nang alas kok eneng cewek. Ana wong wadon nek rupane kaya bulan boten ngertos kok. Yen ngaten bekti kula konjuk Eyang Betari. Ya tak tampa Lesmana. Banjur ora wigati apa dene jeneng kita tapana alas kene. Eyang Betari gandeng kula niki anak ratu. Kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyen. Kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh. Kula mangtulungi Eyang. Lah iya ya Lesmana. Sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayuh kuwi aja semelang. Ulun bakal minangkani gayuh kowe wahyuning keprabon. Neng iki ana syarate. Apa sekirane kowe sagol semono? Wonten srananipun. Lah srananipun menika menapa Eyang? Sranane ya kuwi rene besok bakal dumati perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Tak gayuh kowe wahyune keprabon nanging besok yen wis dumati perang, Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tasih dangu. Tur ya niku nggih dereng karuan le dadi nggih pun waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula sago yen benjang dados mangsane para baju barat. Tobat. Tobat lae Lesmana. Sumamu disekseni jagat saisine. Yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayuhke wahyune ing keprabon. Inggih matur sembah nuwun Eyang Betari asih oleh wahyu.
samar pamoring sukma Sirokma winayo ing sepi Siwentolong ing kalbu Oh Tobat nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngembang ngantariksa sedya sawane kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk karo cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar nanging lek ora mblerang iki wujude apa lan yen pancen kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga lho kita wis ngerti marang ulun inggih kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk tobat ya tak tampa ndadekke bongbong tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa inggih wale-wale menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Girinata dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraning Rat pukulun tobat kita Wahyu Cakraning Rat inggih yen menapa bener kowe wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhaping Marcapada badhe ngupadi panitisan kula tobat ayo iki sing tak goleki tobat pasang Yogyakarta tujuh inu Cakraning Rat nanti tarewangi aku bakal soal yang kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana mula ning nyatane saiki malah ketemu ana kene kowe manuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu kula Semana pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun puna dhateng pernatan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan purba wasisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yekti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe babar angkara gung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti badhe ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani ingkang dados panyuwunan paduka pukulun tobat ngandar-andarang dedungkut kakean gunem sing tanpa guna Cakraning Rat yen kowe ora gelem ngomongi putu kula Semana apa kelakon tak rada paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged tak lakon rada paripeksa tenan kowe Wahyu Nama Sidam ingkang nedeng sedakep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata Raden yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muhung angesti marang apa kang kita gayuh
kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodhi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalindra Binathara seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita kang mengkono bakal ulun todhi. Ulun nedya mapan ana jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkas ulun ya ger sombo. Ratu nanggonku ninggal kasatriyan parang Garuda. Nglakoni apa tapana kene? Lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumleng ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakrane Ngat. Nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae ladalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadongan Wahyuning Ratu. Nah iki bakal pinardawa kamulyane Samba tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Muswa Jawa. Bakal saya moncer, bakal hanjaying bawana uripe Samba. Dasar aku saiki wis kedunungan Wahyuning Ratu, mesti wae aku uga kasinuhan kadigdayan linuwih. Dasare aku ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah. Iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati, mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kadunungan Wahyu bakal kajen aku bakal kondang Kajana Priya. Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pratandha Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakraning Rat ulun. Ulun uwal saka jagatmu Samba. Sawahyu.
dalu raras apira sorot lintang kangku madhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karenggewan putyanira sang Dijawara grengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang iler-iler tandure Sreping sang wangrangka gumantos ing dalu jroning rati dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pertanggapati kang jemedhul saking Brangwetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya duwi tatasang kamantian dewasani nang wau kawusa wancir wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kaloba sumawer cita anggara rekata Buddha Maesarespati mintuna eka tri catura panca cacapta astana dasa Goro goreng jagating pakliran saiki namung rumati mijilira warpat kuna kawan Kelurahan Semar Garing Petruk semawana Kelurahan Bagong ingkang sami gegojekan madyaning Ngara Ramba alon
arire
Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Petruk di channel Dalang Seno. Ya iki karang ya kepiye ya. Ora sida kepiye-kepiye bengi iki kelakon sowan ana ing padukuhan inggih menika Sampangan Mantuk Mbaturetno Mbaturetno Banguntapan Bantul. Ya iki bareng sak kanca-kanca warga leres karo aku nggawa gali barang iki mau neng iso rasa diperdulikan ora apa-apa. Ya karang ya kaya ngene iki Petruk iki isih kret mau ya meng klora kleru karang ya kepiye ya tesih dalam tahap pembelajaran. Nah kon odo-odo wae iso lali cakepan kok dubang-ubengke mubeng rono mubeng rene. Ya nyuwun pangapunten karang ya wis kaya ngene iki Petruk kantrong bolong saking Sedayu. Ya ora ding aku sok ning Sewon kok. Ora kudu Sedayu jan. Wah aku sekarang yo kepiye to? Sedayu, Yono, lho. Sewon, lho, piye? Sedayu bali Sedayu meneh jego kikirikku. Ayo padha wae mulai meneh aku nang Sewon. Aku iki tuku kirik wegah dijegoki kok. Dek kapan kae iki aku ngumbahi motor, kirikku melu ngancani. Ana cah cilik mlaku wis doyak e. Lah aku sing tratapan to. Nek kirikku dicekel terus disengsu ora. Lar nganu masakake aku sapa muni enak mau. Jenengan Bu, engko benjang tumbas kalih kula. Aku durung tau sak jege urip durung tau ngicipi apa kuwi sing iki. Durung tau aku karang. Mesakake aku karo kirek kowe mesakake ning isok tak tapuki mergo njegoki wong kuwi mau. Wengi-wengi tanggane lewat, "Lho Mas, ngono aku ya nggih, Mbah, monggo jegok kok iye." Lah kon mlebu tak kandang jokan kowe. Mesakake aku. Apa iki? Apa iki? Layang kangen kok. Waduh. Kula nuwun Mbak Petruk. Lho. Kok Mbak? Kula nuwun Mbak Petruk, Mbak Bagong. Wah, sekedap niki Bagonge tesih lagi OTW mriki. Kula Mbak Nafisa badhe nyumbang lagu Rondo Kempling. Oh nggih, mengki dipun minangkani. Karo nyeluk Kang Gareng karo Dik Kang Gareng karo Dik Bagong. Ah iya. Neng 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 nong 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 wis bangun tenan to wisan to. Karang yo aku gur sinau neng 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 nong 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 kuwi 3 sasi lho iki. Neng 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 nong nong nong. Neng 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 nong nong nong. Kurang seru ndul. Ora ndak kualat aku mboten Ding, mboten guyon. Neng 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 nong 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 nong. Neng neng nong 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 neng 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 nong nong nong. Ya tanggap ing sasmita. Neng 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 nong nong nong. Sung lho baleni pisan meneh men gaul. Neng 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 nong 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 sung. Apik to? Apik aku seneng kok nek ngene-ngene iki.
Neng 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 nong nong nong. Wah wis ora. Wis ra apa jenenge? Wis ora spell karo aku wisan. Wis ora chemistry-ne iki wis ora terbangun. Wis dipedhot ya. Neng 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 nong nong nong. Nah, lega nek wis kaya ngono kuwi. Ya aku neng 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 nong nong kuwi kan gareng teko dhewe kok. Tenan. Wis ora usah nganggo tembang kok lak kang gareng klotak wis genarene kuwi berarti. Neng nek ora nganggo lagu-lagu kuwi ora gayeng. Neng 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 nong nong nong. Ayo karang ya kepiye to? Les. Lah aku mek arep ngeles kok. Lesung jumenglung struwe Imbalan Lesung jumenglung manakar mangungko komandan Mbak Isa jroning pisan tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok. Lesung jumenglung struwe Imbalan Lesung jumenglung manakar mangungko komandan Mbak Isa jroning pisan tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok tung tok tok tek tok tok tung tok tok tek tok tek tok. Lesung jumenglung struwe imbal-imbal. Lesung jumeng. Apa, Gong? Ya aku ki mau ki lagu saka band Padi. Ngomongke pari to iki mau. Iya. Be Kang Gareng karo Bagong kabare sehat? Aku ya sehat-sehat wae ning ya tetep tekle ngene iki ya. Ning sehat aku. Iya. Bagong kepiye Bagong? Sehat aku. Aku pirang-pirang dina iki nganu apa jenenge acara. Acara apa Gong? Aku ki saka tanggal 14, 15, 16, 17 ki nang kampus terus tekan malam. Oh, ngopo kuwi? TA no. Wah kuwi ndang TA Gong. Tegese iki membantu TA iki lho, ora kok aku terus TA ki ora. TA ya. Ngono. Sakane teko ayo padha madang. Sakane teko dalange Ramadan. Metengku wis perih yo diteri nang kene. Tok sek tok, tok glung tok, tok sek tok glung tok glung tok. Ngapa Gong? Ora apa-apa, nyanyi to. Padake. Nyanyi apa sega? Padha to mau pari saiki wis dadi sega. Wis padha jane mingan. Heeh. Sesuke meneh dadi kuwi mau. Aja jadi sebut ki ngono kuwi ora apik. Heeh. Ngapa Gong kok kowe kok ketoke mau bengi klihmu mulih kok bengi banget ki. Ha iya karang ya ana alangan ning dalan ki. Saiki jenenge cah enom to. Kepiye? Jenenge cah enom saiki ki lak ya nek duwe motor ki lak medo tatik to. Heeh. Nah, kowe yo men gaul ngono lho, mosok ya numpak motor kurang gaul ki ya serasip no. Sapa mau muni dol wae mau. Sesuk arep tak dol kan. Aja ndak seneni mamah. Heeh. Ya terus kuwi
Lah kok pas operasi lah ya tertahan motorku. Motormu ki ditahan, Gong? Heeh. Ditahan ki paling 5 menit terus aku kon mlebu dijak jagongan karo ngopi. Oh, lah terus ya kudune ki aku ki ditahan motore ditahan kon melengkapi. Kon masangi spion, kon masangi plat. Iya. Ha ning mar dijak jagongan karo ngopi kok. Kepiye? Ngerti nek aku anake si Semir kuwi lho. Oh, ngono. Heeh, lah terus dijak jagongan terus ya ndak selak kepengen aku malah mesakake. Lah aku ya meluncur to. Alhamdulillah ya kaya ngono kuwi mulane mau bengi aku iso mulih jam pira?